Kula nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, awu di. Iya. Ngendi iki? Tekan kanca lawas rek. Alhamdulillah. Tak telak-telak kok tambah suwe hatine ngene lho. Tadi ya opo maning. Tungare rene yen opo ya? Ini yang cetak. Aku mari teko ngurusi gimana? Pendaftaran kan? Tutup pendaftaran. Surat izin. Iya. Surat izin ke desa mana lo? Aku alhamdulillah. Iya alhamdulillah. Seneng desa. Oh berarti apa mau di? Tadi es. Tadi anu lo di. Iki remeh lah. Tadi bumdes. Wah. Ketua bumdes alhamdulillah. Wis nirui awakmu lah. Ini saya pemani rezeki ini di sini palingnya alhamdulillah. Selain awakmu di dinas desa itu apa bayar nak sambian lian mau bum desa rek ngabdi kok ini ya ora lah di desa ya selain di bum desa ya titik ake ya mek ngeramut sapi ngeramut sawah ya selayake wong desa dhewe lah. Ya opo nek pertanian ya. Iya. S1 ya. Iya, S1 pertanian. Alhamdulillah. Berarti wis manfaati. Nah, iya. Ilmu manfaat. Ngabdi ono speech nang Kementerian Desa wae. Jos ngene rek. Kabare awakmu ya opo? Alhamdulillah wis ngene iki lah. Saurip-urip ya opo sing iso dilakoni dilakoni. Kok mlaku ae koyo banyu. Nah iya, mangan. Wis mangan. Sak temene awakmu nang kene iki ono opo? Ngaren lho. Suwe lho, gak kepethuki suwe lho kok moro-moro mrene ono opo? Ngene lho ceritane. Ya mang maksudnya. Aku katene ngurusi surat izin iki. Yo. Lah dilala, kok ngen perizinan iki cedhak kantormu ngono. Aku takon-takon. Cari nih ruanganmu ke lantai telu, ukur, yowes tak parah nih, masih san silaturahmi nang awakmu. Yo untung ngilik ngono ya. Ya yolah, yo bos, konco mulai biyen, perjuangan. Terus, iki kan gak mungkin nih, maksudnya bahas setelah kiatoan pasti ono maksud maning gitu pak. Yo salah sih cuman. Bodoh-bodoh. Bundes yo duwe perjalanan iki kali iku kan. Yo pastilah iku. Mas awakmu sharing pisan kan aku Bundes pisan. Sing pertama iku niate yo ejen lah pertama. Kedua yo silaturahim. Lah, sing ketelu iki yo ngene. Aku kepengin takon nang awakmu. Takon opo iki? Opo? Takon opo iki? Ngene. Iki permasalahan duduk ge lingkupe badan usaha milik desa ngonku lo ya tutu iki permasalahan ya tapi tetep ke desoku. Oh iya ngono apa di ngene minggu wingi wis hitungane oleh 3 minggu lah. Iya iku ono wong nyar pendatang ya wong pendatang pendatang iku teko jobo lah wong iku moro curiga. Iya curiga iku ngene pendatang iku awale ku wong sing gak duwe. Gak duwe blas wis anjene. Terus. Lah kejurugane wong-wong iku dilalah. Wong pendatang iku moro-moro. Soge data. Iya. Kaget kan ae wong curiga. Iya. Teko kono curigae. Curigae yo gak teko kono sakjane. Oh iya. Sing garakno wong-wong curiga, tangga-tangga curiga nemen iku yo. Ben bengi wong iku oleh kiriman. Bu kiriman oh, bu kiriman paketan ta?
Iya, kayak paketan ngono iku lho. Iya, kiriman paketan sing rupane kayak sabu-sabu. Iya. Oh, lah jenenge tonggo-tonggo ya, tonggo-tonggo. Hmm. Iku ngirone wis wah iki wong iki soge toko kene paling ngono. Iya, iya paham, paham. Lah terus Pak RTU kate ngejak masyarakate ngelabrak, ngelabrak wong pendatang nyar mang. Iya, identifikasi. Opo sing teko iku? Masih sanu di masa wis. Nek ancane wong iku salah, ya salah. Nek ancane wong iku gak salah, makane didelok sik iku. Iya, dipastikan sik. Iya, dipastikan sik. Ya opo ngono iku? Iya, lek secara lek dipastikan sik iku gak apa-apa di. Omane kan gak main gerudukan, moro-moro diobong ngono gak oleh kok. Kudu didayoi sik. Heeh. Ya kudu diajak omong-omong iki sing bersangkutan iki. Dadi rasa curiga masyarakat iku mau wis dadi fitnah sini. Secara tidak langsung iya, soalnya gak ngerti sugene gara-gara apa masyarakat podo nyurigai. Mengedar ngene. Kok ngono kan wis dadi fitnah. Iya. Alangkah lebih baike iku mau sing dilakoni masyarakat iku mau tabayun iku mah. Ben lak tau diterang no sih. Diterang no apa? Kene madin ben lho sosialis lho. Sosialis. Oh, apa kita be? Sosani, sosani. Oh, sosani ta. Lah iya, kowe Idul Fitri. Ya ro aku nek kita be kowe Idul Fitri. Eling kok gak awakmu. Ya eling. Tentang permasalahan sing iki apa? Sing matuk ame kok idahe. Elingku ya mek kowe Idul Fitri iku padha wae langan. Lah ya apa? Kowe Idul Fitri lah iki nomor 5. Sing ya apa iku? Lah wong gak aku nek ge omah yo. Nah iyo iku tok ngrambuti sapi. Iya sih ya, ya apa maneh. Gak apa-apa, iki tak elingno maneh. Nomor 5 kok Idul Fitri. Ya apa iku? Nah, bete muni tasarruful imam ala ra'iyati manutun bil maslahah. Maksude? Maksude Jawa ya, Jawa ya. Jawa. Dadi imam prilakune imam lak pemimpin kan. Heeh, imam pemimpin. Perilaku nih, keputusan nih, saran nih, lah iku harus berlandaskan kemaslahatan. Pemimpin kan lah, kayak desa RT lah, gue masyarakat ya. Lah keputusan, ambil opo-opo yang semua itu ke RT, iku kudu berdasarkan kemaslahatan. Kemaslahatan nih masyarakat. Iya, meskipun permasalahan sih di desa mu iku mang sabu, mang dicurigai sabu, gak oleh moro-moro. Omah iku digrodhog diobong kok gak oleh. Gak oleh ya ngene. Lah mergane kudu tabayun sih. Kudu dijak ngopi ta, ngopi rundingan ngono. Diparani berarti sih. Iya diparani, didayoi. Didayoi. Ngono. Lah kok genahi koyo ngono ngene. Gak moro-moro digrodhog ngono RT ne ngedak masae kate di apakno iku. Iya. Lek kok ngono iku aja lah sing kok ngene. Soale iku wis apa? Tidak membuat maslahat. Coro RT iki nggawe keputusan yo kudu opo ngarani yo. Analisis wae lho, di awakmu lah yo pertanyaan ono kan analisis. Yo ono. Yes, potensine opo kebijakan iki lek ditokno. Hambatane opo? Dadi niku KPU berlandaskan kemaslahatan nama masyarakat. Gak moro-moro digrutuk utawa opo iku salah kaprah. Sik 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 ta. Opo? Ket mang lek grup ora awam ya, Mbak. Wong iku tiba-tiba. Tiba-tiba karo wong e bakul lu ya. Iya lah. Di.